Wong urip ing donya iki sejatine padha mlaku ing dalan sing beda-beda, manut karo salibe dhewe-dhewe. Ana sing lancar, ana sing kesandung, ana sing guyu, ana uga sing nyimpen luh ing jero ati. Mula Gusti paring piwulang supaya manungsa gelem saling nyawang, ora mung ndeleng kasenengane dhewe, nanging uga ngrasakake abote uripe liyan. Wong sing seneng pitulung marang wong sing lagi susah, iku wong sing atine urip ora mati dening rasa ega, nanging sumunar dening welas lan asih. Nalika weruh wong susah, atine ora meneng wae, ana swara alus sing ndhawuhi, "Ziki wayahe kowe dadi tangane Gusti." Lan dheweke maju kanthi pasrah ikhlas lillahi ta'ala tanpa pamrih lan tanpa pamer. Nalika nulungi wong susah, dudu gedene pitulung sing dadi ukuran. Wong sing nulungi kanthi ati bening ra tau ngrasakake rugi. Mergo dheweke yakin marang janji Gusti, man yasara ala mu'asirin yasara Allahu alaihi. Sapa sing gampangake urusan wong sing kesusahan, Gusti bakal gampangake urusane ing donya lan akhirat. Piwulang iki sing digondheli nganti ora wedi tangane kosong. Nalika nulungi, dheweke ora nyelaki kekurangane wong liya, ora nate ngungkit biyen lan kesalahane. Marga wong sing lagi susah wis kebak lara lan isin. Pitulung sing sejati iku kaya banyu bening, ngresiki tanpa nyakiti, ademi tanpa rame. Wong sing seneng pitulung marang wong susah, iku wong sing ngerti tegese sabar lan nrimo. Dheweke ngerti yen urip iku muter, kaya roda sing kadang ana ing dhuwur, kadang ana ing ngisor. Mula nalika ana ing dhuwur, ora lali ndodhok nguluri tangan marang sing lagi klelep ing sangisore. Nalika wengi meneng, wong iki nyuwun marang Gusti kanthi lirih, "Ya Allah, mugi kula tansah diparingi ati sing lembut." Panjaluke prasaja nanging jeru maknane. Amarga dheweke ngerti ati sing lembut iku nikmat paling larang. Piwulang iki dadi pepeling kanggo awake dhewe. Aja nunda nulungi nganti besok. Aja ngenteni sugih kanggo dadi becik. Sanajan mung sego sak piring, sanajan mung tenaga lan wektu, yen diwenehake kanthi ikhlas iku wis dadi amal sing abadi. Amarga wong sing seneng pitulung marang wong sing lagi susah iku sejatine lagi nandur cahya kanggo uripe dhewe, sing bakal madangi dalane nalika peteng, sing nyekseni ing dina besok. Nalika ora ana maneh bondo lan pangkat, kejaba amal lan welas asih sing dadi saksi ing ngarsane Gusti Allah Rabbul Alamin.